gedhem premanem. Datan ana sabawa sajroning walang salisih. Bebasan ron-ronan tan eba awit samirana datan lumampah. Kang kapiyarsa hamung swara pradangga lukananta kang mandhang ing saindenging sasana wiwaha. Wus ganadaya pangaribawa ingkang samya binuja krama. Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawaing kodrat saking pangwaosing Gusti ingkang hamur bengerat. Nalika semana ana titahing Gusti ingkang asipat jalu. Miwah wanita ingkang arsa hanetepi jejaring agesang. Ngancalaming madya hamastuti ila-ila ujaring para kina ingkang pinundi-pundi. Sarta ngleluri Laksita Harja nulat edi endahing budaya luhung. Nalika semana temanten kakung lumaksana hanuju mring sasana piniji. Mekaten ugi pinanganten putri jengkar saking sasana palenggahan arsa hamapak rawuhipun ingkang raka garwa. Lonan anggenira lumaksana pinanganten kekalih. Pratandha suka hanengenaken ing rasa pangati-ati. Tubi kumlawi astani. Tubiwa samya jaket anggenira lumaksana. Temanten kekalih samya apagut tingal. Tembu ing catur netra handayani rasa pangaribawa ingkang mahanani manunggaling cipta rasa miwah karsa. Tumuli kumlawi astani samya bebalangan gantal. Gantal kang binalangaken dening temanten kakung winastan gondang tutur. Parandene gantal kang binalangaken dening temanten putri winastan gondang kasih. Gantal kinarya bebalangan dumados saking sedah lininting tinangsulan lawe wenang awarna seta. Mengkuwerdi sinandi suruh senadyan dinulu beda lumah lawan kurepe. Parandene lamun ginigit padha rasane. Senadyan sajuga priya sawiji putri. Lamun wis manunggal tekate bisa manunggal cipta rasa miwah karsane. Tinangsulan lawe wenang awarna seta werdinipun sesampunipun tinangsulan ing akrami dadya paningset anggenira bebrayan. Datan nalisir saking angger ugering kautamen. Pinilih suru kang matemu rose mung kuwerdi sinandi. Mugi temanten sarimbit manunggal lair terusing batos. Widodha kang senedya. Lestari kang kaesti jumbuh kang ginayu. Pinanganten kekalih tumuli hanya keti antiga. Caketing bokor kencana minangka wadahing sekar setaman. Sigra antiga tinapak ing padaning temanten kakung pecah sak nalika. Kinarya pratandha anggenya badhe mecah saking panggulah wentahing rama miwah ibu. Arsa madheg bale wisma mandhereng pribadi kinarya sarana tumangkaring wiji muri lestarining tumuwuh. Temanten putri daya-daya hanjengku sarwi sumembah. Tumuli amiji isamparanipun ingkang raka garwa. Lah menika pratandha prasetyanipun temanten putri anggenya setya bekti marang guru nadi. Asih mring sesami sarta resik lair terusing batos. Datan lerwa tansah sumembah mring Gusti kang Maha Suci. Nalika semana temanten kekalih jumeneng jajar akekanten nasta. Tumuli sinengkepan sindur dening ingkang ibu. Parandene ingkang rama wonten ngarsa hangasta poncoting sindur. Diaka kanthi tumuju mring sasana rinengga ya kursi palakrama.